Para pamiasa lan para penonton, tumugi dinten Rebo tanggal 17 Januari, kali Evo selikur tumugi dinten Selelas tanggal 9 Januari, kali Evo selikur kangge rerigen. Kangge sedayanipun dipun lajengaken rerigenipun. Setunggil, dipun anggen akan tutuk lan tutuk krono wonten ing cawinipun kriya punika ingkang wigatos. Yen mlebet ruang-ruangipun kangge yoga-yoganipun Yuswa dumugi 12 taun boten usah ngangge tutuk kalian tutup krono. Kalih, saenipun kangge lelanggahan soho atekipun panjenengan dipun sukani kang sak meter setengah naminipun rerigen COVID. Tiko, kedatipun wiso astanipun kalian sabun soyo toyo utawi hand sanitizer. Saranipun saking pamerintah yen boten gadah punapa-napa, boten wekdal saking kriyanipun namung kelilan yen gadah kaperluan ingkang wigatos kasangsaran utawi kangge pelanjan ingkang wigatos. Rerigen setunggil, boten kelilang cawinipun kriya tumugi dinten Rebo tanggal 17 Januari tumugi dinten Selasa tanggal 9 Februari 2021. Dinten Senin, temuki dinten Jumat, mboten kelilang medal saking kriyanipun wit pukul 7 dalu, temuki pukul gangsal injing. Dinten Jumat, tanggal 29 Januari, pukul 7 dalu, temuki dinten Senin, tanggal 1 Februari, pukul gangsal injing. Dinten gangsal Februari, pukul 7 dalu temuki dinten Senin tanggal 8 Februari pukul gangsal injing. Wonten ing rerigen ingkang boten kelilang mingguan namung tiang-tiang ingkang kantuk palilah saking pamerintah. Toko-toko boten kelilang dipikak wonten ing mingguan. Wonten ing rerigen wekdal ingkang boten kelilang. Rerigen nomor kali. Boten kelilang campur langkung gangsal tiang punika. Rerigen nipun mboten kangge nyambut damel ingkang gadahi aktivitas yen wonten ing protokol punika. Mboten kelilan anggadahi rame-rame utawi pesta, sak menika mboten kantuk palila male mutawatosi nular akan sesakit COVID punika. Rerigen nomor 3. Kangge tiang kasripan, kalian tiang wonten ing pernatan punapa kemawon, boten kelilang ngawontenaken akeh langkung saking tiang sedoso kangge acara COVID punika. Rerigen nomor 9. Kangge acara olahraga punapa mawon boten kelilang ingkang kantuk acara olahraga ijenan kemawon ateges piyambakan. Rerigen nomor 10. Kangge pendaharan saking darat saha toya perlunipun mirengaken protokol punika. Rerigen nomor 6, tanggal 17 Januari temugu tanggal 9 Februari, acara ini pun kados mekaten. Restoran lan lintu-lintu nipun ingkang sade, namung tumbas lajeng dipun pundut temugi nipun pukul 7 yang dipun petakaken saged temugi pukul 11. Kangge acara lintu kados nggen, rame-rame kangge tiang estri lan jaler. Rame-rame kangge tari-tarian. Lintu-lintu nipun rame-rame kangge estri lan caler. Kangge papan inum-inuman, kangge tamu kasino, kangge tukang kasukaan, kangge papan andon paran, kangge papan olahraga punapa mawon, kangge tukang cukur, lintu acara ingkang kangge papan kriyo sakit. Rerigen nomor 7. Kangge tapel wates ingkang kelilen ana mung ingkang wigatos sanget amargi mbekta COVID-19 ingkang membayangi sanget. Dumugi tanggal 23 Januari 2021 tapel wates kangge negari Brasili lan Guyana sampun ditutup. Namung tiang ingkang kaperlu wangsul wonten ing negari nipun saged wangsul dipun lilani. Tapel wates wonten ing ninggil ateges langkung saking kapal terbang dipun pikak namung kangge wigatos. Kangge rerigen lan protokol saking tiang negari nipun.
Yang tiang ni pun sampun kantok palilah saking pemerintah Suriname saged tindak wangsu langkung kapal terbang. Rerikan nomor 8. Kangge ngawontenaken langkung pesawat wonten ing dalem negari dipun kelilang akan namung kangge tiang sakit teteten kangge tiang ingkang boten saged wangsul dipun kelilani. Rerikan nomor 9. Tiang-tiangipun ingkang katularan sesakit punika dipun kersa akan wonten ing griya kemawon boten kelilang kesa ingkang griya. Rerikan nomor 11. Kangge kantor-kantor lan sekolahan wiwit tanggal 17 Januari tumugi tanggal 9 Februari dipun tutup. Punika mboten kangge nyambut damel ingkang wigatosi saking pamrentah. Tiang-tiang pendamelanipun kedah nindakaken saking griya kemawon langkung sum utawi lintu-lintunipun. Punika ugi sami kangge tiang-tiang ingkang nyambut damel wonten ing kamantrian saha saking DNA utawi The National Assembly. Rerikan nomor 11. Dipun anggenaken tutup lan tutup krono wonten ing kantor-kantor, griya sakit, toko-toko lan kemawonipun kedah ngangge tutup lan tutup krono. Rerikan nomor 12. Mboten kelilan inum-inuman keras wonten ing jawinipun toko-toko amargi punika ingkang saged nular sesakatipun ugi punika badhe dipun tahan. Rerikan nomor 13. Namung warga setunggil saking keluarga ingkang kelilan mlebet wonten ing toko-toko. Rerikan nomor 14. Sekolahan ugi dipun tutup amargi yoga-yoga saged nyebar utawi nulari sesakit. Rerikan nomor 11. Kangge pasar-pasar saged kelilang bika ananging miturut rerikan COVID-19 punika. Wonten ing mingguan sedaya pasar tutup. Pamutusan punika. Rerikan punika badhe dipun kerasaken. Mboten kelilang sami ngunjuk utawi ngunjuk-unjukan sakjawinipun griya utawi sakjawinipun toko-toko. Mboten kelilang wonten ing ngajangipun toko-toko tanpa guna. Andon paran, mboten kelilang tipika. Yen tiang-tiang andugeni wonten ing papan andon paran punika, yen ketangkep badhe dipun tahan, ugi ingkang kagunangan papan andon paran ugi palila badhe dipun kendeli. Pamutusanipun. Yen mboten wonten owa-owaan, pamerintah saged nyukani rerigen ingkang kereng. Nyuwun pamiyarsa yen sami ngraosaken simptom-simptom punika kedah enggal-enggal damel tes lan kedah wonten ing papan panggenan ingkang piyambakan dumugi lunturipun tes punika. COVID-19 simptom-simptom ingkang kados mekaten. Asrep benter, watuk, boten saged nggondo sak mukawis, badanipun kraos saged, murus lan mutah, kraos unek-unek, kraos enggal kesel, kraos badanipun prindang-prinding, kraos ampek, kraos sakit gorokan, kabingungan, sirang elu, meler kranipun, boten ngraos sekeca, sakit saking astanipun lan sukunipun. Sedaten protokol punika saged mirsani langkung website BOH www.boh.suriname.com.